Ayo jagat ke dewa Bathara sesane Bathara jagat. Iki ngadep ana pengarepanku ya kuwi. Kebo gedhek sapi gedhek. Lan iki papane ya kuwi. Pate iku Jinodra iki kate apa pate? Iku Jinodra inggih ngaturaken kiwasan sinuwun. Sampun kedaton klebetan durat moko. Damreka nyitra calon garpatu yang bakar supaya malah kebon durat moko nyitra calon garaku bakar isi mula wektu dileki kebo gedhek sapi gereng lan iku Jinodra tak kandhu barang tumuju Rita aja bukti lan bakar isi lan kepiye munggo pawatane dari kumalu nggon tak utus Supadi Rudira Seta monggo suwawi kula derek